syutingi ngoten ngetang kulon. Tetap pelakon kembali pun. Bagaimana tim Bapak Angga. Gini tang. Oke, terima kasih. Noise. Lagi media syuting. Ini Mbah macam ngetang kulon ya. Tetap nagih janji gong somo. Ya. Asik. Ngetang kulon, Mbah. Asik. Ya. Ale. Yo. Masyarakat Tubajan pun. Pak Sus Jombang. Pak Sus Jombang. Salam kenal Sugeng midhangetaken. Pak Sus Jombang. Salam kenal Sugeng midhangetaken.
Godril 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 ya wang manis ujung jari ujung jari bela rodane kelapa Godril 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 Ratin mempang anam mempang anam ngetya sarnane praja Godril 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 amit-amit jebang bayi ya wang manis mempang anam mempang anam ngetya sarenane raja jajal rane Waryati nang jaluk ngono